menika. Nggih. Ini sinten ta? Menika. Jenengan sinten? Terus pundi bae. Nggih, singkat penting. Mbah singkat penting. Aslinya sinten? Mbah aslinya sinten? Sinten, Mbak? Iki Setro, Mbak. Kateng pun di Mbah. Lah temut Bagas napa? Nggih. Mboten. Mas Wanti. Men buat Mas Fandi. Iki mau tak tuntun. Nggih. Nggih. Iki ora salah ya. Nggih, matur suwun, Mbak. Intine matur suwun ya. Nggih. Nonton saya nggih. Nggih, matur suwun banget intine kawite. Enten pesen-pesene. Nggih, niku pasti Mbah, niku pasti. Iki sedulur lanangku. Nggih. Mbah, itu pasti. Mungkin sing rene yo awake terus belajare sing padha piye ngapiki awake dhewe kabeh. Nggih. Nggih, Mbah nggih. Intine yo jenengan nggih sing anu nggih. Matur suwun sanget nuntun sedulur kula. Misal-misal monggo gotong royong awake sampeyan nuntun sedulur kula. Nggih, Mbah. Nggih, tiyang sae. Nggih, kula ngerti. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Nggih, pasti. Harus kula nggo tinggal iki belajar bimbing wong niku ben piye carane ben sae. Nggih. Mbak saking ndi? Mbah ini saking pundi saking? Mbah, saking pundi saking? Nggih. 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 Baca iki. Oh, mbah cah niki. Oh, nggih. Baca iki konsep. Nggih, ya. Kathah dulur iki. Sing pengen bicara sesuatu sing ora gelem. Oh, nggih, Mbah. Tapi bocah iki pengen dalan sekali. Aku ndelok wis suwe. Nggih. Bocah iki pengen setor belajar. Nggih. Aku ya bocah iki ditutup. Nggih, Mbah. Pasti, Mbah. Bocah ini kaget. Nggih. Makanya bulan mereka terus niku nggih. Insyaallah nggih sami nuntun sami belajar mereka. Kata-kata niku. Anu mungkin laten-laten iki nggih. Arahe nggih mriku ben piye carane sayang. Enten pesen melih maksudnya mboten. Nggih, sedulur-sedulure Mas Fandi, Mbak. Alhamdulillah. Tapi siji, Nggih. ono wong sing bakal rusak sak kabehane. Aku gak tau nyebut. Nggih. Minggu bakal ngerti. Bakal dikek petunjuk. Nggih. Bocah iki aku titip. Nggih. Paringi dalan, Nggih. paringi tuker kawero. Nggih. Ya. Sing apik. Nggih. Nggih. Enten pesene nggih dulur Kak Fandi. Santo. Nggih, pun atur suwun sanget pun enten pesen-pesen nggih Kak Fandi.
di paling betul-betul itu sama kami belajar tentang saya oke sama yang mati pun monggo Assalamualaikum